Silahkan mboten napa. Bebas nggih. Bebas. Oke, terima kasih. Deal nggih. Deal. Mboten ono tidak ada sekat di antara dalang karo pelawak, tidak ada sekat antara dosen dan rektor. Sama. Rektor kaya kowe kampuse apa Gunung Botak apa piye? Masya Allah. Ampun. Kemaki ya monggo, kemlelet ya monggo. Sampeyan iso rektor iki lho, cara ngendi lho? Gek mahasiswane sapa sing gelem ngono. Beh. Dereng pikantuk kabar jenengan. Urung. Rektor isi Purwodadi ngene iki. Non rektor isi Purwodadi. Purwodadi nek isine to? Beh, jenengan gak paham. Hampir. Wah, nembe umpama nggih. Amin ya. Ya tak dongake esuk ana isi ning Purwodadi rencanane wonten Blurong nggih wonten, Ponorogo nggih wonten. Ngoten. Ning pamane teng Grobogan Purwodadi enten isi nggih. Nuwun sewu kula suwun Bapak Ibu para pejabat dosene sampun niki. Ha ya. Mboten napa-napa wong kula pun diterima di Undip kok. Universitas Diponegoro Semarang mriko? Beh, kaduan kelinci panjenengan. Lah ngendi? Undip. Undip iki Universitas di Purwodadi. Jadi enten melih mungkin. Biyen melu aku rung lucu ngene iki lho biyen. Seksine cah-cah iki lho ayo biyen. Ning Medion iki setelan untah terus gagal terus dhek. Pateni sisihku ngoten no. Karo Anang Sarwanto kae. Kayak saiki gak bakul gamelan saiki ya. Saiki dados bayan. Aku wis suwun lho. Aku karo panitia nganti sing nyuwun, lek mboten pelawake mangke anu mawon Mas Garing Jajak. Kula pun dangu mboten pinanggih kalian Mas Jajak. Asring nderekaken dalang sinten-sinten ning kalih kula malah blas dereng nate. Jenengan lek kula bel kula WA kan mesti mboten saged ngoten niku. Kapan ampun kelincipun to jenengan iki. Wingi kae lho, Mas, sesuk ning Medion saged mboten sampean ra iso. Mboten saged. Lah iya kaya ndek ben kae, Mas ning Blitar mboten saged. Tulungagung mboten saged. Mboten saged. Wong kula ngertos kok. Ngapa? Aku anane gak iso iki kula ngertos kok. Sebabe apa? Ketok era cair. Sik, lek jenenge guru karo murid, kuwi malah sing murite sing mene bisaroh utawa mene wujude upeti karo gurune. Mergo guru wis mene ilmu karo murid. Lah mula kuli kula mau mangkat. Lah kok dadi kuli barang, mbok tukang barang ngono. Pun to Pak, ngeten lho Pak. Ampun padudon riyen wong niki lho ujube apa ki mau acarane? Hari jadi. Iya. Hari jadi kok talkondo to. Kula iki gugup estu Pak. Kula ajeng mriki nek mboten percaya kula kerokan. Saking gugupe ajeng petuk Pak dosen iku gek ukaraku arep pripun. Wong biyen ning kampus ya bendina petuk ya biasa wae. Barang saiki petute gugup iki ngopo? Benten nek rin kan tatarane jenengan dosen kula mahasiswa. Pokoke dosen ngendika mahasiswa nyatet sesuk dipraktekno kan rampung perkarane. Bener. Lah nek bengi niki kaitane karo anggaran ya Pak. Sik, kok iso? Nun sewu nggih, kula niku lak tiyang Karanganyar. Setiap hari jadi lah kula mesti kan mayang teng mriku kali Pak Bupati. Kula niku mboten nate matur. Nun sewu bab anggaran niku mboten nate kula rembak babar pisan mboten nate. Jenengan ing ngatasi kelahiran saka Grobogan Purwodadi ditanggap, dipercaya, dihormati. Kok ngrembug dhuwit niku mboten saru jenengan niku. Astagfirullahaladzim. Kula dadi dosene ngene rumoso isin lho Mas. Astagfirullahaladzim. Napa enten kata-kata kula sing ngrembug dhuwit? Lah anggaran iki mau sing ngrembug niku panitia Pak. Pak Wahono kalih Bu Endang kalih Mbak Tacik Mas Titis rembukan iki garing diwehi pira terus telepon kula Mas ki enek dhuwit gur 8 yuta kowe candak ora ngoten kaitane kalih niku wae lho nek nganti aku ning kene gak gawe wong guyu Pak Wahono pun dawuh Mas 5 menit pertama gak ana guyu potong 2000 5 menit kedua gak ana guyu neh potong 2000 nek 2000 juta nggih lah kok nek nganti 20 menit gak enek sing guyu gak entek resik to Pak kalah min ya. Kandhani kok. Nek nyatane niki wong jenengan pun bola-bali darder. Alhamdulillah niki wong mungkin sios potongan apa? Oh ganti anggaran, Pak. Ganti? Anggarane ganti. Ganti pripun? Sukarela. Boten estu kula nderek wayangan teng mriki niku wiwit tahun 2000 sebelum corona. Oh, kula pun mriki riyen boten yo gareng. Oh, nggih. Mayang yo ora payu to, Mas. Kene sadar diri ngono kaya ngelokke lek aku gelem mayang dalang-dalang ra payu ngono mau ora. Terus nek sarunge corona riyen ngantos niki kula mboten nate blas jenenge ngarani. Pamrih kula apa to sing arep tak wehno karo kabupatenku kejaba mung kabisanku dening dirgane pira-pira tak tampa minangka tandha yekti berkahing Gusti Allah wong ape tak tolak wong aku ngomah ya butuh.